Oh kucing, oh Doraemon. Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawete hoo. Hei! Aku wiro. Mau salen. Bereng. Berone ya, Pak. Elisa. Elisa Orkaros ndase atos. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora breng. Kuwi enggak boleh kata-kata iya. seperti itu. Oh, Jeneng iya. pakaian dalam wanita disebutke ki ra entuk. Oh nggih. Aja capet kok. Oh mboten breng. Oh nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan senang menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane ki ra iso. Gambare Hello Kitty liyane ngono. Liyane kan kaos tangane Tatin yo mau ngau kaos tangan. Oh iya. Aja Kaos tangannya soalnya ra bergambar. Ayo arep kiper kok ya. Oh iya. Petatin nyanyi. Podang kuning. Wes le bahas kuwi Doraemon wes. Salaman sih ya. Jangan sudah. Modar kowe syukur. Betul. Aku ora tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe Lo wani. seleman sikit lo setitik. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Mangkon gegeri ing jaman kok ya sing eling eling bapak iku kudaya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya kagem mbak-mbake sing wis kepareng mbuka swasana limbukan ya nok ya radan rada blandang ya mung merga iki penjalukaning para bapak-bapak panitia ya monggo Mbak Elisa jumeneng Mbak Elisa ya iki lagi in kok no ya kingko tak pamit kesisan sabar limbukan kowe nyuwun idi palilah kondur ya bali limbukan mergo sesuk arep syuting ning Salatiga. Oh. Yen pangapunten. Syuting film judule. Mboten film, Pak. Apa? Iklan. Wah, iklan ki malah luwih akeh dite jare film judule Mayat Hidup. Duduk, iklan. Oh, Iklan iya. obat tumo. Apa? Iklan obat tumo ki kudune iklane ki bintange sing randi rambut. Lah aku ndek rambut. Oh iya ya, rambut. Ah iya kok. Lah piye nek nganu nek kan sing ino tumane ki sing duwe rambut nek gondol ya ora duwe tumo, piye nek ndelik. Nek rak tumane ketok. Ya tumane ora iso ndelik kan mesake. Ah iya. Ya Mbak Elisa. Nggih. Matur sembah nuwun. Disapa para pepunden, para teman-teman kita di Nggogek. Ya disapa Mbak Iya. Sugeng dalu sedaya warga Nggogek. Nggih. Wah, gaya nggih, seneng nggih saged wayangan. Tahun kala wingi mboten siyos wayangan Paseno saniki kelakon ya. Nah, tahun wingi awake dhewe ra iso. Barengan napa nikahe Mbak Ani riyen? Betul nikahe Mbak Ani Blorong. Mbak Ani Blorong. Ngono. Terus diganti, terus saknikine saged Pak Seno Heeh, terus tahun ngajeng malih. Heeh. Mbok sisan meneh 2 tahun.
Ora kuwi. Tanggalmu ya tok corek, soalé engko ndak kleru. Ya. Oh, nggih. Tanggal pinten? 17 September. Oh, nggih, maju. siap. Oh iya, maju 17 September ya, Mak. 17 September disiapke. Ya. Nggih. Apa bayarmu arep jaluk saiki sisan sing sesuk? Mboten kula nderek Pak Seno niku mboten mikir bayar saestu. Pinter. Kowe kudu eling sapa to sing mengorbitkan kowe iki sapa? Oh jelas ya kudu eling, aku eling banget kok. Sapa sing marai kowe terkenal dan viral kuwi sapa? Iya. Ora aku, ora bakal. Kowe ya Ora mangane bakal. ming Indomie wae. Ya bener. Heeh. Ning ya Pak Seno nek ora karo aku subscriber-e ra ngantek 100.000. Ya bener, iya. Ya kita bahu membahu. Iya, aku padha-padha. membawi kamu membawi aku. Iya, bahu-bahuan ya. Aku sing ning nggon IT-ne ya, nggon teknologi melu gembor-gembor wis obong-obong hawas-hawas aku ya Pak ya. Ah iya. Ning sing ngorbitke Pak Seno. Ah iya, wis ra Wis apa-apa. black pokok men black. Apa? Black kiso, black ngene iki lho. Black ora black. Black. Black ki telek. Iya. Kok black Nggih. ora? Ya. Dan Riki Asrep nggih. Adem Asrep. Anyep. Ping 5 sowan mrene iki biasane mesti udan, nek ora grimis. Iki kok dengaren ora. Ya. Nggih, syukur Ya Pak. kok menawa nek isih hujan. kemarau kok ya iya. Nek hujan nanti nggak ada penontonnya. Nggih. Biasanya aku dulu nek neng Magelang ki penontonnya ki ora ono, mesti dong ngrungokke saka griyane dhewe-dhewe. Dadi wayangan ning penontonnya kosong. Soalnya dong ngrungokke ning griyane dhewe-dhewe nek Pak Seno kok rame banget ya, heran. Ya ora aku tok. Ya. Ki ya penggemarmu, ya penggemare Nggih. Tatin, ya penggemare Ayu, Nggih. penggemare Prastiwi. Terutama Luar Prastiwi biasa. ki iso diketarani dhewe no. Ya. Nek arep weruh penggemarku iki wis do padha yasa kaos. Ya, tulisane Senomania. Oh nggih. Sing nggon mburi geger tulisane luwih becik ndelok wayang tinimbang luwih becik nuthuk gamelan tinimbang nuthuk ndasmu. Ya. Kuwi kaose kuwi penggemarku. Ya, nek penggemare Prastiwi iki ngarep gambar ceret. Ya. Mburi gambar kijing. Jahat mboten Yo. sia-sia to Pak. Bu Pras niku setia lho. Iya. Mau wau enjeng nggih langsungan. Saking wayangan nggih langsung mriki. Langsung Iya. kalih kula mriki melu wayangan esuk. 7:30 ket 7:30 aku Bu Pras ning kene yo. Wis tekan kene to? Iya, bintang tamu paling semagoh yo aku iki. Teko paling gasek dhewe iso dhewe. 7:30 enjeng pun doge. Ya. Ora bintang tamu semago ora ning Pripun? bintang tamu sing Semelang diliyake iki ngono kuwi. Ya. Ayo Mbak, podang kuning. Podang Ya, kuning riya. Oh, diaturake. mboten Mbak Tatin niku oleh disuwun Mbak Tatin yang Oh iya, berarti kowe liyane, menggemaskan. Ya. Nggih. Oh iya, podang kuning sing disuwun Mbak Tatin. Mbak Tatin Ya. yang menggemaskan. Heeh. Napa? Nggih, Gubuk Asmara. Nggih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Neno-neno. lelampahan Uri. Hello. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Wah. Yen liwat aku kelingan. Monggo, yuk. Yen liwat aku kelingan
padha. Cadetan sajroning ati tetan luntur saya marani aku kowe dadi garwa Yo. Napa malih? Mbok sing alus iso ora to sa. Iki nyandang Jawa, pakaiane Jawa sanggulan kok. Iya. Ngele, Pak. Ya alus, gubuk asmara sampun dipun aturaken. Gubuk asmara sampun dipun aturaken. Nah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, nggih. Nggih, rasa nggih. Matur sembah nuwun. Nah, kuwi alus. Sing jeneng wong Jawa utawa nek kowe arep ora wong Jawa, ning wis gelem nganggo sandangan Jawa ki tata kramane ya karo kaya sandangan nganggo sandangan Jawa. Oh iya. Ora medun ora Iya. Aku piyai semene iki sing trawuh ora ming piyai nom tok, ning sepuh-sepuh ya ana. Engko ndak ana sing batin kae sandangan Jawa kok cangkeme tak-tak. Angel e. Cangkem kok kaya kentongan tak-tak. Kaya kentongan. Ya iya, ya ora angel nek kowe gelem sinau iso. Nggih saged. Ah, saged. Alus. Saged. Kene iki anu jenenge iki apa euforiane iki ditekan. Oh, kowe meledak-ledak kuwi ditekan. Alon wae rasa kesusu. Alon. Nah. Alon. Nggih, saiki melih nggih ajeng napa? Kok malah kaya arep muntah-muntah kok kowe. Lah konekan ya angel lho mbok dijajal. Oh piye? Nek ditekan-tekan ngono piye coba? Kon sabar, sareh.
Sare. Kowe ngerti ora sareh? Ora. Sareh Sareh. ki alon, sabar. Sabar. Dadi kadang kala wong ki nek wis muni weruh wong akeh terus karepe wah kok ngono niki disareh. Alon. Alon. Kaya wong pidato kae ngadepi wong akeh nek ora sareh engko mesti omongane ting pecotot ra karo-karuan. Ning nek omongane sareh nun para miyarsa. Wah, enak. Oh. Nun para miyarsa. Ora kowe. Lah piye nih? Iki aku ki nyontokke iki lho MC kae ora kowe takon nun para miyarsa. Karena aku menirukan sebagai murid yang baik, ngono. Ah. Kan menirukan gurune. Gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Sena Nugroho ingkang minujeng jagat raya. Kowe sik kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tua iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Nah. Mbok seketek-seketek kok. Apa? Mbok seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek kowe Setitik ora setetek. seketek Sekedhik. sekedik Ora sekedek sengelmu. kowe malah gedhe cengel kuwi. Biasane metu Setitik ora setetek. Aku ya ngomong melu-melu lho wi. Piye? Pak Seno senengane ngomong gedek cengelmu. Ora Ketik apa-apa. cengilmu. Ora aja setetek ning setitik. Seketik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sak omong-omonganmu kok Oh, matur nggih. pripun. Aja tak ajari miturut pikiranmu jare Oh, kowe iki nggih. S2. Oh nggih. Heeh. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nang ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak Jadi semuanya. kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya. Pangajeng-ajeng piye? Ya kan ning ngarepe di depan-depannya. Oh, ora usah didobeli. Oh, Wah, kula pangajeng. jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh nggih. Nun baleni ya. Nun para miyarsa. Nah, Kula Elisa Ursarus Alasu wonten ing pangajeng panjenengan sedaya. Ajeng paring panglipur kalih panjenenganipun Ki Sena Nugroho ingkang minuleng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun. Saya sangat saged wangun malih menawi wonten artanipun nggih. aku iki tak enteni tak kira apik bol meng arep ngemis. Aku ya mumet endase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika kalih 50. Ayo. Padha karo nembung kok. Iya. Kan alus. Ya halus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora nun para miyarsa aja nek nun para miyarsa ki penyiar radio. Oh, miyarsa iki nggo apa? Nggo iki miyarsa. Nah, kowe ngrungokke dadi radio. Pendengar. Oh, iya nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih, kula remen sanget saged sowan wonten ing koge mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih mengke sabaran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah Nun pripun, para Pak? paningalipun. Kula aturi nyoplok biambak-biambak. Oh, Terus ngoplok. matane kon nyoplok ora. Oh, kula aturi nyeplok piambak-piambak. Ora. Iki meng contoh. Nyoplok piambak-piambak paningalipun. Sinten Pak Seno? Mbah. Ya to Pak, aku ki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang menuliang jagat Kowe loya. nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama 0. Blas ora ana kowe. Ya tambahi sithik lah, aja nol ya. Ah, ora iso. Papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Ya. Loh, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah, wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking. Kok ya meso, "Bu, nuwun sewu kula ajeng nguyuh." Waduh, Loh, ya bener. Oh ya wingking ya. wingking aja nguyuh. Ngono. Iya, aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyo kalih ngising. tak lengkapi. Dari band lengkap, band ora berpikir yang beda. Ya ning kuwi ora usah domongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep
pipi sapa arep ning muri arep buang air besar utawa BAB ora usah domongke ngicing. Lah, tapi ini aku njaluk sego ya ning wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Pak ten wingking. Lah berarti ning wingking macem-macem yo sego yo ngising. Sing bener sing endine. Aku njaluk sego yo ning wingking. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh wis mumet sirahku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu. Oh ngono, kabeh. Nganggo samito, samito. Sasmita. Ya, Samito. Nih, nganggo sasmito. Nganggo sasmita ya mak iya. Sandi. Kudu dilengkapi. Ya, saiki genti sapa? Ya, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Menggemaskan ipel-ipel dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wow, ya dadi kiper mbok menawa. Ayo gaji meneng. Mak mau wis diketahuan karo Paseno, didelek-deleke. Ayo. Iya. Ayo, Mbak Tatin yang menggemaskan. Iya. Udah pakai kaos kaki? Iya, kaos kakinya ada kucingnya. Kowe ngajak dadak ibik-ibik ngerontoke apa kowe? Niki wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, arep get rock. Wes kaos kaki gambare Hello Kitty. Udu ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon kucing, Pak, kucing. deloknya. Tak antil kowe. Delok yang apa? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawete hooh. Hei! Aku wiro. Mau salen. Bereng. Verone ya, Pak. Elisa Orkaros ndase atos. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora breng. Kuwi enggak boleh kata-kata iya. seperti itu. Oh, Jeneng iya. pakaian dalam wanita disebutke ki ra entuk. Oh nggih. Aja capet kok. Oh mboten breng. Oh nggih lah wau Pak Aseno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan senang menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane ki ra iso. Gambare Hello Kitty liyane ngono. Liyane kan kaos tangane Tatin yo mau ngau kaos tangan. Oh iya. Aja Kaos tangane soalnya ra bergambar. Ayo arep kiper kok ya. Oh iya. Tatin nyanyi. Podang kuning. Wes le bahas kuwi. Doraemon wes. Salaman sih ya. Jono susune. Modar kowe syukur. Betul. Aku ora tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe Lo wani. seleman sikik lo setitik. Salaman arep ngapa? Ya berdamai. Loh, kita kan nggak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya itu. Resikonya ngono. Terus besok mundak ora seket. Lah, Biasanya seket jaluke. Tambah meneh. jaluk apa? Jaluk pajak. Njaluk pajak kuwi ya. Jaluk pajak. Nek oleh saweran tidak aku seket. Dong ora. Oh, mula kok Tatin saya lemu. Penganggone saya oke iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih, tapi dinggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah mergane jenengan kan kok seragam sing tuku aku e. Ane rak kowe njaluki pajak sinden-sinden. Lah kene kan bukan dari jenengan. Lah kowe ora nembung aku malah tak paringi. Nembung yang meng disemayani terus Kak. Sesuk tak tukoke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan Kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane Mbak Tatin saiki? Sing putih mau bengi. Sing mau bengi ya urunan. Sing ijo? Sing ijo iki duit saweran. Kok aku tahu ngekeki ayu kae blandang karo bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Ala muni Pak seragam nyo tak keki ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki. Kowe lemu kowe entuk pajak, ayu lemu ngemplep duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora, gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono iki. Mah wis.
Brosnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, rasa kuwatir. Wong kan biyen beres sidane sing nukoke Mbak Tatin lho. Sapa? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Bahaya. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek Sudah punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop anu sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sendal jinjet selop jinjet. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu ki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sisan seragam? Ya. Ya, beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep Aja emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepin ndase. Aja, Pak. Tak Ikhlas. pasangke maksudnya. Oh iya ya, ning rambute. Ayo. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Beh, aja. Ya Aja ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe Aku ki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning, Oh, iya. pamundutanipun bagi Berarti ki menggemaskan. tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Ya, yang menggemaskan. Lah entuk galak saiki digawe trademark diganti. aku ora galak ya. Ya wis do ngertine galak, mergane raimu lho, Mbak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik, salah ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademark-e. Baru ra. Tak ya ngono iki gue ketegasan ben ora do nyepelekke. Oh ngono. Ben rasnya lebih lek-lene. Kayak kowe aja nyepelekke nek wis diumumke seragam iki ya hari ini. Oh iya. Itu. Aneh kowe kok tau ganti yo, salah. Aku sik, kene wingi wondo kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo wondo. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang mau mayang. Disupport Mau ya. Maya Pak Pondo Mayang, Mbak Tatin mensupport Iya, nyinden tak juga. belan-belani dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya wondo iki le disenengi Tatin mergo ora ndek untu. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Wondo omong ki kaya keri kan. Wis apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wis apik, serasi. Imut kok. Iki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Bawani Tin. Bawane ingkang pundi, Pak? Manut. Arsik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut teke wong kok. Mboten ngerebut. Aku teke cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana. Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu Ya kasihkan. udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku nggak apa-apa, Oh, katanya iya. Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa. Iya. Ayo Iya. pajak 50. Ndi rong entuk Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk. Mbak Tatin, Ya, nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Ojo aku. Pak Seno harus nyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miarep kono ha? Modar. Loh, enggak apa-apa loh.
Aku dari tadi loh nggak bobok loh. Wah, kowe iki mbok alaman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok. Terus tadi di sini bobok dikit. Aku nggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben ra ngantuk. Aku weruh kok saning aku asline tenang wae. Misal wong ning kono iki aku tak angger aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok meleki le turu ngene iki. Muni ora. Nek sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora to ya. Wis kaya arep ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki terus ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Esukne sangu kanu genter mpring semene kae kok taleni isu kuwi. Lah anggere aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, Pak. Oke, siap. Sesuk nek Lisa turu gawe sing gedhe ya genderane. Tancep kayak ngene gelingan. Apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kayane. Yo. Mikir manuk podang. Neno. Agawe gregeting. Kok ya? Delok mana? Oh, wong asline ra apale kok gayane. Ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe gregeting ati. Nora mendo tak pikat bu lute bendo. Ya, sone diapalke sik. Iya. Nggih, Pak. Alah dene nganggo kaos kaki. Adem tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku ning kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe-dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya iku kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh, ya sudah. Iya. Lagi apa, Mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krunguku kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya. Ya jangan didekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia terus anggarepe kelahiran Cibinong. Iki menghilangkan adem lho, Pak. Aming kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo kok. Kagak bisa. Kula lahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Anggrek apa Kali Abu? Kali Abu, kali anggrek ngene lekku. Wah, agene Kali Anggrek kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing halus. Aku ngajari Alisa nganggo basa Jawa sing halus kok nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Heeh. Heeh. Iya, kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya, medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun dluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sip ngono ndak dikira kancaku isin aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan ya. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya berarti? Biar. Sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah,
Saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Apa? Jawa. Basa Jawa sakaremu, basa gibas sakaremu, gembel sakaremu. Pedake wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa, ndak usah macem-macem toh. Lah, Wong ini kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke Ngomongi kamu. kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omongi nek rupane jan gemes kene ndesit. Iya. Ndesit ki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mebo selek apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piai Gogek ki sik nom-nom ki ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian Yoja kono ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh iya ya, boyahoho ya. Apa sa? Boyahohoi ora apa-apa. Oh. Nah, halat Apa? mangan. Ki karo mikir aku. Pinter. Yo guys diwiwiti. Lelibel gak diwiwiti. Akhirnya saya dilet. Apa? Libel. Libel. Apa label? Enggak Pak? kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak lelibel diwiwiti. Yo. Nyanyi? Bene pinter. Nembang? Ayo sa libel sa. Yo kita libel bareng. Ya. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran anggole isih tak sayang. Ngobang-ngobang miterang ora kloso esok awan nganti bengi.
sembah nuwun, Mbak Tatin. Tatin ya. Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Ya, wis Aja linggo. Ayo gek tengok gek genti kancane kok. Kuwi ngopo ya kaya wong arep ngremindok. Diklike rapas Ayo lho. meng arep linggo garik dulu dadak. Iki kepala. Kaya wong nyisihke susuh ae lho iki. Ya jan susuhe akeh banget Pak iki. Apa sih? Apa-apa gak diruri lho. Ayo wong kowe iki wong kancane meng kali linggo kok. Dingklike mboten pas nggon kene. Hah? Dingklik Oh. Dingklek ora pas ora. Iya. Ah wis ngilangke dingklek 3 e. Oh iya to. Gampang cepet. Hati-hati. Heeh. Kok ngilangke dingklek 3. Mula lek linggo alon-alon biasane langsung jluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nendi dingklekku bareng go mlaku tiba dhewe klotak. Ngawur ora. Mbak Tatin, ya wis diaturake. Mangga. Engko uga ana panyuwunan liwung sing nyekar Mbak Prastiwi. Oh iya. Ning Kokeri. Heeh, engko Prastiwi men bijik-bijik. Iya. Bijik-bijik ki apa? Bijik-bijik ki jathil cenanangan karo bijik-bijik. Oh. Nek carane bijik ki asine tembunge dienggo celeng. Ya. Oh, nggo celeng. Gudak-gudak melemah ngene iki bijik-bijik. Prastiwi pada keceleng. Mbak Ayu sik. Ya, Mbak Ayu sik mangga. Jumeneng. Wah, sinden karo dodol wedang. Iya. Kok dodol ngarepe ana tromose. Nggo nambah-nambahi pendapatan. Didol karo sapa? Kanca-kancane. Oh. Tiwi arep ngombe apa wi? Pinter tenan Pak Ayune bab kaya ngono. Jan ramah. Bulu matanya rusak ya? Beli aja, aku bawa. Wis ngono kuwi sedia. Tadi sana mau sedia kabeh. Heeh. Wedang barang, panganan barang, kabeh apa men. Sak mobil ki sine dagangane Mbak Ayu. Awas, mulane dheke batine saya akeh. Wih, anu gelange iki dienggo kabeh. Wah, nek muni milih apa-apa. Nek muni tuku apa-apa kuwi mesti tangane obah kabeh. Niki pinten nggih? Krim. Alah, bajuke kaya ngene keciliken krim. Ayo men pamer gelange. Sananu bakule sugih, untune emas kabeh. 900. Biar Ya kaya ngono kebanggaan kok ya Pak. Prestasi iso nabung ya Mbak Ayu ya. nabung, ya. Iso nabung, Mari wujudnya menabung. emas. Ya. Nggih. Ngaturke apa Mbak Ayu? Apa ya? Bahasa Indonesia ya Pak. Wes sindenku wis edan kabeh tenan. Aku sing Indonesia kon Jawa, sing Jawa do Indonesia. Aku sik Indonesiane. sombong arep nganggo sinden sing umur 70-an kae. Dadi ra ngerti Indonesia. Lah ya ora wangun kok ya apa napa nggih ngono luwe apik kok. Apa ya? Ini siang ini kok panasnya ngentang-ngentang sekali. Ngentang sekali. Tadi aku naik jaran. Iya. Ya, Ya. anu lali janjine. Ya dibawani. Anu Pangkurinoso. Gentenan ya. Ayo. Jupong kone Mbak Mangke Tati. kula dipliriki. Ora apa-apa ora sawet engko tak demeke mripate. Kode domeh Mas Tati. Tatin iki kapoke dingane anggere kira-kira cedhak Tatin mlirik langsung. Ih kowe ngono. Iya. Aku mangkel kok aku anggere dipliri tak demek mripate kok. Oh. Nek dipledhingi tak demek anu. Iya. Nggih, ijen riyen. Apa? Ijen riyen. Ora apa-apa Nggih, izin. ndara nyuwun ijen nggih, ndara. Wo kae lho wis nyungir-nyungir kae. Kok piye radionake galak ya Pak. Ayo. Nek men dijini kancane kowe kok cangkeme kaya potensio radio kae lho. Itu bukan punya saya ya. Kenapa harus minta izin? Lah yo kan biasane kowe sing nembang. Ah. Kancamu minta izin ki sak membere. Oh iya, silahkan nembang lah. Basa Jawa. Yo Basa nembang Jawa. nembang kok sing apik ya ya. Iya. Oh ya silakan. Ya. Wis pokoke kaya mak-mak rumpi. Monggo. Mama lambe turah. Elisa iki nek omong sak celkopane latos. Kata. Latos piye? Mak-mak lambe turah ngono kan. Ya kuwi Mak Rumpi kancane Mak Rumpi lambe nyinyir karo lambe turah kuwi sak official, Pak. Heeh. Ayo. Ayare nasa rasane
Ati. Pemilu 5 tahun sekali. Oh. Ya. Renoso. Sang sayaka rasa Jaman Tatin nembang iki pertama kali. Ya, kuwi ana ibu-ibu sing langsung nangis lho, no. Saking ternyuwe. Ora, sikile kepidak kancane. Dadi aku tak mati, wah ibu-ibu kae nangis ngono. Rinoso saya Tatin jaman semono. Karasa ngono, ibu langsung aku sarung ngelekke, "Bu, ampun nangis ngono iki." Sikile. Bu sikile kepidak. Iya. Karasa rasaning ati. Selewak angel ya, Pak. Apa? Catuken nih. Apa ta? Catuken. Cadukan iki piye kademen? Ora apa-apa, ming dredeg ta? Ora apa-apa. Asik kuwi nek iso dredeg ngene. Apa niku? Maksudnya apa? Ayo lambene sing cadukan. Arang-arang lho sing iso dredeg ngene. Heeh. Ngantuk. Aku mambengi le omong nyember-nyember wis sindane do guyu kabeh pisan. Ler no. Heeh, aku yang ngono. Iya. Ayo piye kaya. Nek pengen udut ki udutin. Ora dolanan abab. Nya, tak kei nya. Filter. Nya, sing iki apa sing sijine? Sik sijine napa? Sik sijine. Anu kretek, ya ono kretek. Mung sliramu. Mong sliramu tanah liya tak
wani lahir monggo diaturake lali janjine yo digawe alon slow motion ya nanon gong rampung ya janjane kowe nek
Nek ora tok sambi ngono kuwi adem, mula tok sambi nyenggaki. Ae. Ya, karo Bengawan Solo. Bengawan Solo terus. Bengawan Solo. Pokoke anggere rampung sak cekepan Bengawan Solo. Ya, sak asate no. Ya. Monggo, ya. Janjane kowe neng tenan. Iya, don digo dolanan karo penabuh ya do gelem wae. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Nah, saiki tak goleke penyanyi sing pertumbuhane badan terhambat no. Ya. Kok ngono to, Pak? Loh, kok iya nyatane ngono kok. Ini di rombongan kita ada dua. Ada dua sinten. Yang muda dan yang tua. Yang muda siapa, yang tua siapa? Yang muda Mbak Agnes Yanandasari Nurentias. Yang tua Prastiwi Nanda Tinggi. Iya, Pras medun Pras. Anakmu diajari ngedan. Iya, sama Mbak Agnes ini. Karo Mbak Agnes. Delok nek ora percaya yo yo. Yuk. Hai. Hai. Iki piye anakmu ditarik iki? Ayo. Lho, ada. Woe, nganggo kaos kaki. Nek ora cukup ya aja dienggo. Kok ngarepe kewer-kewer. Tumitan ning tungkal. Tuncake karepe tatin. Oh, iki. Kembar, Bu. Ah, ada. Oh iya, ya sama ya. Lalapo. Sesama kerdil jangan saling. Sadake teletabis. Pertumbuhan badan terhambat. Iya, ya ora apa-apa. Aku ya dadi Wet muda nggih, Bu. Ora apa-apa. Nggih. Yo, liwung Pras. Lho, kok digubet-gubetke wet tiba apa? Nganu gubet. Hah? Gubet. Diketok. Apane? Wis entek kon ngethok. Rontok. Ya, ayo. Prastiwi liwung ya karo Mbak Agnes. Heeh, iki dua-duanya iki luar biasa no. Ya. Iki Agnes biyen ndek urung dibojo ya dhuwur. Iya, ini bareng dibojo kok mengkeret-mengkeret. Kaya artiru Agnes, kaya artiru Prastiwi iki. Iya. Prastiwi biyen dhuwure iki 186 cm. Wo. Bareng wis rondo iki terus saya mengkeret. Iya, ngono ya, Mak. Iya, biyen bakul melinjo kuwi. Oh. Prastiwi. Heeh. Gaweane nebasi mlinjo ya, Yu ya. Heeh. Heeh. Tau nebasi nggon aku menek gentere tiba. Heeh. Terus tanehi genterku. Iya. Dinggo nyengket. Ora. Men dicekeli terus. Iya. Lah gentermu atos. Ya. Prastiwi dipancing ayo. Radina yumpane dimplok. Heeh. Monggo, yo dados.
Penak ta dolanan wong tuwa. Tuwa kuwi penak malah. Yen jogete luar biasa nek Prastiwa aja ditanya. Iya. Nom-nom iki kalah kabeh karo mentale pancen jos. Iya. Umbian bekas main jatilan kok. Oh. Main jatilan Kang Srupan ra gelem bari bareng ditinggal mulih. Terus mari ya. Ya mangga. Nano mangga. Satu pandita bareng ditembangke senenge ra jamak-jamak. Kempol apa yo? Kempol cawet. Kempol cawet. Hei, Apa? cek ndol dawet. cawet, Bu. Ya maaf ra krungu. Cendol cawet. Dede jempol cawet. Iki sesuk tenang, Mbok. Nek ra dadi kontroversi, sesuk diserang aku mesti. Sindene paseno edan kabeh. Iya ning angel lho golek wong-wong ngene iki. Heeh. Sing isih urung dididik ming iki, sing pinggir dhewe iki. Terlalu anteng iki. Mau dibuanting sik. Heeh. Tindemi sik. Didusi bareng-bareng. Didusi bareng-bareng. Kowe piye done ndok keplok-keplok, Pak? Terutama Kiswan. Ayo. Sabto. Dadi kudune mau pas dandung-dandung nek mubeng-mubeng mau ki mubenge bareng dadi kaya kae lho stream jaran-jaranan kae lho. Heeh. Piye Ken? kon balik. Kualat kowe wani karo Solikin kualat. Solikin kualat Suliat Solikin ki sok ngisi kuliah subuh kok. Mintok pledingi. Tenan karepmu ora gatelen ra nanggung. Gatel ya kukur. Kok le repot. Tuku salep pira wan? Iya iya. Heeh wis. Yo dirambungke. Sabda pandita
matur suwun. Nggih. Ming nuwun tok ta iki? Hah? Ming nuwun tok. Lah karepe? Ana ora aku mau. Ana. Ya kene. Lho kok kene piye teneh kabeh njaluk? Aku tombok kowe iki wis wong tuwa kok ngarang marah-marahi sing enom. Until. Iya. Cetil. Ngerti aku Mbok saiki. Ben, kudu nekke util mbok Ben. Iya. Ming dunekke utile kok tetep ora metu aku. Iya. Kebangetan men Pak Seno iki. Ya ora kebangetan wong dhek iki mesti sok marahi sing nom-nom lho. Ya iki wis sepuh lho Bu Prase. Wis sepuh tapi lan joget totalitas yo dinae prestasi penghargaan opo ngono 100-100. Kaiki ora totalitas. Ora apa. Rada itu. Wah, iya. Dek iki anggere muni weruh gamelan kuwi gagel arep joget kok. Aja kok gamelan ditata, gamelan dimomot truk kowe joget kok. Ana gamelan ngeng, wet gamelan. Entuk. Oh, ngoten nggih. Refleks berarti refleks. Refleks saking dheke memahami tenan kok. Iya. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Ya, nyuwun pangapunten menawi wonten selelepat kula nyuwun pangapunten dedunungan menungso niku kedunungan ino lali salah apes. Menungso menika kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ino lali mati. Ino lali salah malas Ino lali malas cawet tati. Ya. Wis, tak ampura ora apa-apa. ya. Miyat langening kalanggiwan aglar pandaan moncar non lir kekonang sorong sorotetan padang
Kakang Naradu, Kakang Resi Kanika Putra. Kencang Warudoyong Pak Pongbuk Bolong kali codhe sapa sing gawe? Punapi di? Ulun ngutus kalawan Kakang Naradu supados tedhak wonten Praja Ngamarta. Ingkang wigati amboyong dhateng wayah ulun pun Darma Kusuma. Nanging teka menika Werkudara Janaka tuwin kembar ingkang paduka larapaken dhateng ing krayipun Manikmaya. Dalah. Sewu lupat Agung Pangaksami. Estunipun kula sampun matur utawi sampun prapta wonten ing Garing Amarta lan paring pangandikan lawan wayah kulon pun Darma Kusuma. Nanging ewadene nalika semanten ingkang paring pangsulan dhateng ingkang ngraka ing Sidi Pangdalutan inggih menika pun Werkudara. Tumunten Werkudara sagah minangka dados wakilipun Darma Kusuma sowan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila tadah wadana di sewu lepat Agung Pangaksami. Samangken kang kula boyong mboten kok Puntadewa nanging Werkudara Janaka tuwin kembar. Ing minangka dados wakilipun Puntadewa. Mekaten Kakang. Nggih. Ning kula suwun ngatos-atos lho, Di. Sajaipun Werkudara sampun sangu. Menawi sak mangsa-mangsa paduka dangu, Werkudara sampun sangu wangsulan dhateng Kersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada kula aturi lenggahing langkung prayogi sampun ngantos kuwatos jer kula menika dewaning para dewa. Sampun ngantos mekaten. Selagipun ing ngraka ing Sidi Pangdalutan kemawon meke mawon kawon kaliyan pun Werkudara nalika wonten ing Sanggar Pamujan Garing Amarta. Kakang Narada lenggah prayogi. Inggih ngestakaken dawuh. Werkudara, nggih. Padha slamet sak praptamu. Binayungan ing kawidadan. Aku ngaturke basaku katura Bathara Guru. Ya lun tampa nggih ora liwat pangestu lun tampanana tak gegem dadiake jimat. Arjuna padha raharja tansah pinanganing kawidadan. Niring sambi kala sawanipun ingkang wayah kula ngaturaken bekti pukulun. Ya Janaka lun tampa. Nek kula Sedewa padha raharja. Niki pukulun pinanting Suka Basuki sowan kula. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, nek kula Sedewa lun tampa. Werkudara, nggih. Kita minangka dadi wakiling Puntadewa sowan ning Kayiwangan Suralaya. Ya, pancen bener. Apa sing dikendikake dening Narada kakekku pancen ora kleru. Yen to pancen mengkono, ulun nampa sowaning Pandhawa papat. Nanging ulun bakal nyuwun priksa, kowe arep takon apa? Sapa ing minangka dadi juru wicara? Saka pandangan ulun iki Werkudara, aku ingkang dadi juru wicara. Mula wektu dina iki paringa dawuh kowe arep takon perkara apa? Aku bakal wangsulan. Nanging sadurunge aku menehi wangsulan, guru kakekku, rembuku iki bakal tak omah-omahi dhisik. Nggonmu menehi pitakonan karo Werkudara, aja linambaran rasa gedhing keburu sengit. Merga yen menehi pitakonan karo Werkudara mbok lambari rasa sengit. Nadyan nggonku wangsulan mau sak temene bener, bisa uga mbok enggokake dadi salah. Semono uga sewalike. Mula yen bener benerno, yen salah salahno, aku ora apa-apa. Werkudara, nggih. Ulun ora bakal nyelaki apa kang dadi atur kita. Yen pancen atur kita bener, ulun bakal benerake. Nang yen atur kita mengko luput, ulun uga bakal ngluputake. Yo, aku manut. Waton aku matur iki mau lambarana nganggo rasa tresna, aja rasa sengit. Mergo yen apa wae sing dilambari nganggo rasa sengit, nadyan wis dikandhakake kanthi jujur, ewadene diarani ora jujur. Kuwi ngono kabeh wis kelakon ana ngendi-endi. Iya, Werkudara. Rak tenan to bocah pintere ra jamak-jamak. Wis. Monggo Dik, latri enggal paring dawuh. Werkudara, nggih. Kadang kita tuwa Puntadewa luput krana nganggo asma Puntadewa ing ateges ngasorake kaluhuraning para Jawata. Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Mula Puntadewa keluputan tumuli ulun timbali menyang Kayangan ing wigati bakal ulun patrapi pidana. Hose.
sing jeneng nganggo dewa ora mung Puntadewa tok. Nanging uga ana titah sing jenenge nganggo dewa, Baladewa. Kaya jenenge nganggo dewa. Bala wis ngarani Wadyabala, dewa wis ngarani. Tegese Baladewa kae malah ngungkuli marang panguwasaning para dewa. Sabab dewa-dewa dianggep balane karo Baladewa. Mula Puntadewa yen mbok luputke aku ora trima. Sababe apa kita ora trima lan sababe apa dasar kita apa? Dasarku mung siji. Tembung Puntadewa, Punta tegese luhur, dewa wis ngarani. Mula pambeganing Puntadewa kenadyan titah sewantah nanging pambegane tanpa beda utawa ora ana ingkang ngungkuli. Nadyan para dewa ning kayiwangan ora ana ingkang ngungkuli pambeganing Puntadewa kakangku. Mula coba saiki petungen ngendi eneng ing atase wong urip ning alam padhang nyawane dijaluk karo sak pepadaning urip diwenehake mongko kuwi kanggo kabagyaning wong liya. Yen ora Puntadewa kakangku ora bakal iso kelakon. Mula wis ora jeneng aneh yen Puntadewa tumuli nganggo asma ingkang wis diagem saiki yaiku Puntadewa. Merga luhure bebudening Puntadewa ora ana ingkang padha ning jagat. Nadyan dewa wae ora ana ingkang kembari marang luhur bebudene kakangku si Puntadewa. Waduh kowe mutiar ora kowe. Ah, jawabane ya apik ngono to ya bener. Kuwi tembung Puntadewa. Tur maneh bola-bali tak kandhak karo Narada kakekku. Kena ngopo dewane lagi ngluputke saiki? Kok ora biyen duk nalika Babu Kunti lan Pandhu bapakku menehi jeneng Puntadewa karo kakangku. Yen pancen kuwi dianggep salah, kudune biyen-biyen dewa mudhun ning jagat lan elek-elek karo wong tuane Puntadewa. Aja nganggo jeneng Puntadewa mundhak ora prayoga. Ning sabab apa ning ngluputke lagi saiki? Wah, mesti eneng dom sumuruping banyu. Mesti ana wong sing ora seneng karo Pandhawa. Tumuli golek luput-lupute para Pandhawa. Klebu lupute kakangku Puntadewa diluputke mergo nganggo jeneng Puntadewa. Waduh, pripun Di? Nggih Kakang. Inggih pripun? Kok ajeng kendel menika pripun? Kok gembos niku pripun? Werkudara wangsulane ya sarwa bener ngoten kok. Nggih Kakang, tasih wonten pitakonan. Ha iki monggo dipun tangletaken. Ya, yen pancen wangsulmu kaya ngono Werkudara, ulun tampa. Syukur yen kowe gelem nampa. Mergo nadyan kowe ora gelem nampa ning tumrap aku bener. Tumrap kowe luput mangsa barang nggonmu metung. Perkara wangsulan iki bener lan lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo tumrap Werkudara bener ing jagat kuwi bener telu. Benere dhewe, bener bebrayan lan bener sejati. Benere dhewe kuwi wong liya ora bener ning bener tumrap aku. Bener ing bebrayan kuwi wah kingsir. Saiki iya, sesuk iso ora, saiki ora, sesuk iso iya. Wontene bener sejati kuwi bener sing gawe jagat. Mula wangsulan kuwi tak pasrahke karo sing gawe urip. Yen pancen luput, Werkudara saguh nampa pidanane. Yen pancen bener tumraping sing gawe urip, tumrap aku wis dadi pemareping atiku. Iya Werkudara. Yo, saiki kaki pitakonan sak banjure apa? Puntadewa keluputan. Karana wani ngagem gegelung keling. Mula Werkudara Puntadewa kudu lebokake ning Kacandra Dimuka. Ora usah tak baleni wangsulanku. Gelung keling sing diagem dening Puntadewa kae sing gelung Ibu Kunti. Kae sing dandani wong tuane Puntadewa. Kudune yen pancen arep ngelekake kaya nalika kowe ngrembug perkara jeneng. Nalika isih bocah, Puntadewa wis nganggo gelung keling. Nanging kena ngopo lagi saiki mbok luputake? Aku percaya guru kakekku ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Dina iki pancen ana menungso sing munggah ning kayiwangan, mbuh menungso, mbuh dewa ingkang ora seneng karo para Pandhawa. Wekasan golek lupute para Pandhawa sing diluputke barep kakangku. Ora usah dadak kowe selak. Yen kowe jujur, tegese kowe netepi darmane dewaning para dewa. Yen kowe ora jujul, muga-muga mandya ucape Werkudara. Kowe dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing ora ana nyatane babar pisan. Miyat langening kalanggiwan Aklar pandan moncar Om
tinon ler kekonang surem sorote tahan padang kasor lan pajaring punameng kekono dasare mangsa katiga Werkudara piye nadyan wangsulanmu kabeh bener nanging tetep kita bakal nampa paukuman merga tumrap aku Puntadewa tetep luput lan kita tetep minangka dadi wakiling Puntadewa kudu nampa paukuman saka panjenengan ulun. Yo. Aku ora bakal wegah. Aku ora bakal silak. Ternyatane tak gawe yo dadi wong bener. Tak wangsulana pitakonmu nanging nyatane iku wis linambaran rasa sengit karo Puntadewa. Nadyan kabeh wangsulanku bener, tetep wae Puntadewa bakal nampa paukuman. Mula Werkudara sing dadi wakile. Aja ketanggungan Bathara Guru yen arep matrapi pidana karo aku sak sedulur. Aja mung pidana entreng-entrengan ning babar pisan pidananen sing abot Werkudara. Werkudara piye ta? Kita kok malah njaluk dipidana sing abot ki piye? Ngrada kakekku ora usah melu-melu, iki perkaraku. Yen pancen kita njaluk dipidana ingkang abot, apa ingkang kita pilih? Yen parengake aku cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Werkudara! Kencang warudaya pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe Werkudara kita ki piye Kawah Candra Dimuka kuwi pasiksan papan pasiksan panase kawah kuwi 1000 panase marcapada lah kok kita malah nyemplung Candra Dimuka iki ketekaning pati piye wah pancen wis tak niati nggonku bakal nampa paukumane Bathara Guru dina samengko ora dadak walang ati. Tuturna dalane kang papan ning kawah Candra Dimuka. Adiku tak gendonge, aku tak nyemplung ning kawah Candra Dimuka. Wah, lah bocah iki malah ora prayoga kedadeane. Lodo kakekku ora usah melu-melu. Iki perkaraku tak sandange dhewe. Yen pancen kita kepengin kecemplung kawah, ulun ayogyani lan ulun sarujuk kalawan apa kita aturake. Yen pancen kowe sarujuk kalawan apa kang ndak kandhakake. Jlamrong wonten dawuh Nulasedewa. Wonten dawuh, kula wonten dawuh, Mas. Kowe ikhlas mati, mboten ikhlas sabab menapa? Nggih, kula ikhlas lahir batin. Nggih, kula ikhlas lahir batin. Wis krungu dhewe. Adiku ora ana sing mesgul atine. Yen ngono ulun bakal pengonan Yamadipati anjabel nyawa kita. Ora usah mbok jabut nyawane Werkudara. Monggo yen aku tekan kawah Candra Dimuka mesti tekaning pati. Duduno dalan sing anjuk ning kawah Candra Dimuka. Metu dalan iki kita bakal prapteng papan pasiksan langgeng ya kuwi kawah Candra Dimuka. Jlamrong kembar tak gendong. Warudaya Pak Pendika nika pripun tadi? Lah namung nampi wadulipun Durga kemawon katumuli panjenengan menika mentala dhateng pun para Pandhawa. Monggo menika Pandhawa sekawan. Pandhawa nika sampun kena dados utusane ngadil manglurah satru murka ing tumanduk wonten ing jagat raya damel tentreming jagat. Tuwin damel rukuning para titah mapan wonten ing Marcapada. Lah kok malah Werkudara dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka menika dados pundi? Kakang Rada menika sampun dados pilihanipun Werkudara. Kula kinten menika sampun trep tuwin pas menawi Werkudara tumuli manjing telenging kawah Candra Dimuka. Menawi wonten menapa-menapa kula mboten tanggung lho, Dia.
Maruta Pandhatata Gatisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Gedhe tenan suarane. Wah, gedhe tenan suarane. Lambene dadak dicontrong. Bujelek-bujelek iblis lanat padha cik-cikan. Cik-cik. Ana wujuding yaksa, ya. Sapa? Dewa Amral aranku. Dewa Amral dasar para nyata. Kita Dewa Amral. Panjenengan nika kok pangling to, Di. Lah to to. Dulure papat nyemplung kawat candra di muka. Lah sing barep ora trima. Kita Puntadewa, ya dasarku para nyata. Bathara Guru rambalekake dulurku papat cacahe. Wo, kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Kita titah sewantah kumawani bakal malang kadhak ning ngareping Bathara Guru. Apa kelakon ulun bakal paring pidana kelawan jeneng kita. Ayo. Dulurku mbok cemplungke kawah ora luput ora kleru. Aku kakangne ora trima. Kita apa kepengin nuga sirna margalayu yen pancen iso nyirnake aku gage sirnakno. Guntur geni guntur angin sirnakno Dewa Amral. Kakang Rada punapi? Guntur geni guntur angin mboten tumama Kakang. Jenenge Allah iki ora bakal tumama ning becik. Arep apa panjenengan menika dados dewaning para dewa najan panjenengan menika dados nalendraning para dewa ning mboten badhe panjenengan saged ngasuraken dhateng yaksa menika wong yaksa menika dasare ngadeg wonten ing bebener panjenengan wonten ing tumindak ingkang klintu. Kakang Rada kok semunipun malah mbantu dhateng yaksa menika. Mestinipun kula menika ora kepengin tumindak ala kok. Kula kedah kados pundi? Panjenengan malah mboten mlajar. Buta nika mesti ngamuk. Apa ngono Dewa Amral? Wah, gegulung kayangan. Bathara Narada kok ora mlayu. Aneh-aneh. Wah, ya ini adem Raja Mak kok kon mlayu-mlayu. Malah angin masuk cilaka. Ora wedi karo aku. Ora wedi ki ngopo? Wis Bathara Guru nek ora tak tututi kaya ngene. Tuman wae. Mandhek kowe Bathara Guru. Nggih. Saka ngendi, Kakang?
kula niku jane arep sowan teng negara Ngamarta. Ning kok suwung sing lenggah teng rika ming anak-anak Pandhawa. Ndara Antasena ngendikake nek sinuwun Prabu Darma Kusuma minggah kayangan nututi rayi-rayine sekawan. Lho. Adhiku Pandhawa munggah ning kayangan. Lho. Tak totok lho kowe. Kene muni lho kok ono muni lho. Ah kula niku meng ngimbangi men padha-padha le. Kaget. Nggih. Kula dhewe mboten ngerti napa to sababe. Lah kok dadi Pandhawa minggah dhateng kayangan Kakang Semar. Kakang Ismaya kuwi dewa. Mula tak jaluk kanthi banget perkara iki didom loro gaweane. Didom pripun? Kakang Semar munggah ning kayangan, aku tak mapno ning kene mbok menawa ana apa-apa ing dumadi. Andom damel. Iya Kakang Nayantaka. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Kula ingkang mrapta, inggih Bu Kulun, kula ngertos. Bekti kula konjo Bu Kulun, ya ulun tampa. Bekti kula konjo Bu Kulun, ya Baladewa ulun tampa. Petruk Kulun Bathara Guru Petruk, nggih kula wis ngerti. Ngaturke bekti? Nggih. Bekti kula Bu Kulun, ya Petruk ulun tampa. Wonten menapa Bu Kulun mlajar-mlajar kados dene lari alit? Wonten migatos menapa, Kresna? Ora kanthi kanyono-nyono. Puntadewa murka wujud brahala munggah ning kayiwangan. Kresna ulun tulungana, Dewa Amral mutha-mutha lan panjenengan ulun Kresna Weladalah. Kula aturi seminggah, kula ingkang badhe mapakaken kadang kula ing Ngamarta. Ulun. Prabu. Nggih. Menawi ngaten sampun cetha bilih sejatosipun kayangan wonten perkawis ketitik kadang kula Yai Prabu Darma Kusuma minggah wonten ing kayangan kanthi wujud yaksa. Kula kinten menika wonten perkawis ing Panduk dhateng kayangan ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Iya, lah terus karepmu piye? Menawi Yai Prabu Darma Kusuma dumugi mriki wujud yaksa badhe kula kembari. Lho, apa kowe iso wujud buta? Lho, kula aturi mresani. Waduh. Wedian Sinuwun Ndarawati iki nek wah iso dadi semene to. Wah la elok. Wah lagi iki aku weruh. Wah gedene Raja Mak-jamak. Gedhe ngendi lagi kula? Mbah ora caturan. Betul macem-macem ora. Petruk. Nun. Minggiro. Ajeng tindak pundi? Aku tak methukke Yai Prabu Darma Kusuma. Terus arep tak jak ngrusak kayangan. Lho. Ya ben pancen wis dadi niat nyura cara kaya ngene. Bukulun Bathara Guru ora bakal kapok, Petruk. Waduh cilaka. Monggo mawon, monggo mawon. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sapa iki? Takon karo aku Bala Srewu. Kowe sapa? Aku Dewa Amral. Ndi Bathara Guru? Aja nakoke Bathara Guru. Kowe titah sing wani mulasara karo dewa gedhe dosamu ora sah kokean bebangal.
kowe nglewangi karo Bathara Guru mapan kuwi sesembahku ora semingkir wo gaglak limpamu kegulung kowe keparat ha wah alon-alon wae ora apa-apa edan. Rame nggih perang. Para penonton kula aturi mbayangke piyambak-piyambak. Menawi dipun lampahaken jelas boten kiyat. Gulung ginulung cokot cinokot jawil jinawil cetot cinetot. Kekalihipun samya rusak satemah kayiwangan geger poyang payingan sanggya para Jawata nungsang puyang gudel bingung. Manganjur lakune ngangin gugur anggrane ngarga kura-kurnita kagiri-giri wah jlambrong kula wonten paring adhawu nek kula sedya kula wonten dawuh Mas kula wonten dawuh ora usah padha wedi pati uripe menungsa gumantung marang purbaning Wang Mahanasa. Nadyan kowe karo aku kudu manjing telenging kawah, telenging candra dimuka. Nang yen pancen dewa ora ngeparengake kowe karo aku tekaning pati, 1000 dalane nggone bakal padha slamet. Wah, yen kowe wedi do mermo tak cemplungane candra dimuka. Oh. Nyono babar pisan bareng aku nyemplung telenging kawah telenging candra dimuka ora krasa panas iki saka dayane apa ning luwih becik ora perlu tak pikir tak pasrahke marang purbaning Wang Mahanasa bareng aku tekan telenging kawah geni ingkang mulat-mulat werna abang
Dumadakan aku weruh uruping geni loro ingkang cahyane biru. Apa panjen iki sukma? Yen pancen kowe atmaning menungsa ing mapan ana ing Candradimuka, kowe sapa teka mepalangi lagune Werkudara? Anakku nggih, Werkudara memper sira ora sumurup lawan panjenengan ingsun. Jernyatane wis ora wantah wujud menungsa nanging mung kari wujud atma ingkang nampa pasiksan ana jroning kawah Candradimuka. Werkudara, aku wong atuhamu cah bagus. Aku Prabu Pandhu Dewayana. Wonten ingkang ana ing ngarepaku iki ibumu Dewi Madrim Werkudara. Wah, Pandhu bapakku. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Pandhu bapakku ora nyono wiwit aku arep nyemplung kawah nututi Yamadipati nggone nyendal mayang karo kowe. Tekan seprene isih mapan jroning kawah. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, kula ingkang putra pun nekula, Ibu. Ibu, kula pun ingkang putra pun Sedewa. Anakku, apuranen pun Ibu Yonggel. Pun Ibu dudu Ibu ingkang becik. Aku ora iso ngulawenthah kelawan kowe. Janaka wonten dawuh Werkudara Prabu Madrim apa aku ngaturke panuwun Yongger dene kowe wis ngulawenthah karo adimu Nekula Sedewa nganti gedene semene. Kanjeng Ibu, sedaya sampun dados kewajiban kula. Wah, pundi babu sing gedheke karo Nekula Sedewa lan uga tak mong karo Mbarep lan karo Janaka. Wis nggih, ora perlu kedawa-dawa. Werkudara, apa to sababe dene sira prapteng ana ing kawah Candradimuka? Mula gage matur marang pun Rama. Ana apa lan kudu kepiye ingkang mbok tindakake teka anak-anakku mapan ning telenging kawah Candradimuka Werkudara? Oh. Kakang Semar ya. Teka kula dipun glandhang prapta wonten ing kawah. Kayangan wis rusak. Merga pengamuke buta loro. Kae mau janjane ora kok perkara kepiye-kepiye ning pancen kowe kudu ngunduh wae ing pakarti. Apa sing mbok tindake trumrap daraku Pandhawa? Saiki kowe nampa undu-unduane kayangan dirusak karo buta loro.
sedaya sampun bubrah slangkrah mboten kanten-kantenan. Iya, merga kuwi kowe nandur winih sing ala, tukulane ya mesti bakal ala. Inggih, Kakang Semar. Lajeng sinten ingkang saged mrawasa dhateng yaksa kalih menika? Kowe njaluk tulung karo ndara-ndaraku, Ndarawerku, Ndara-ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa. Kuwi sing iso mitulungi Bathara Guru. Udara, nggih. Arjuna wonten dawuh. Ulun sumusul kelawan jeneng kita prapteng ana ing kawah. Karepmu piye? Nggonku tekan kawah iki mergo mbok dawuhi. Teko kowe nyusul aku ana ing kene. Werkudara ulun njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Ana buta luring kang ngamuk ana ing Kaiwangan Sirnakna. Kuwi dudu perkaraku. Sing duwe kayangan kowe, aku mung titah papanku ning Madyapada. Perkara kayangan dudu perkara ning titah. Werkudara, ulun njaluk tulung kanthi banget mulunga penggalihmu kelawan panjenengan ulun. Ulun nyuwun tulung patenana buta luring kang ngrusak kayangan. Saya aku tak takon karo kowe. Rasamu duk nalika kowe nibake paukuman karo aku sakadat. Kowe ketutupan rasa gedhing keburu sengit ning bareng saiki kowe ngerampek karo aku karo dulur-dulurku kabeh kon mateni buta loro. Yen aku ora gelem kuwi dudu kewajibanmu meksa karo Werkudara. Jeraku dudu dewa, kayangan ki papaning para dewa. Wah, ora sudi arep dadi lendut kayangan Suralaya. Aku ora bakal gagas perkara kayangan. Den, sabar to. Apik-apike wong niku nek iso ngapura karo keluputane wong liya niku niku mustikaning wong. Arepa wong ngapura niku ora iso sakdet saknyet ngapura niku mboten iso. Ning kanthi lumaku ning wanci mesti iso paring pangapura. Tembung ngapura niku pancen ketoke gampang, ning angel dilakoni. Wah, Den, kayangan niku papan sesembaning para titah, papaning para dewa. Nek sampeyan kaya ngoten niku tegese sampeyan padha karo nyengsarake kabeh para titah. Mergo kayangan rusak, sing arep jembah para titah sapa nek kayangane rusak? Ampun mang mikir manik moyo, ning sing mang pikir sak pepadha sampeyan sing urip ana ing alam padang. Mang slametke kayangan Ndara. Para Guru, Werkudara piye? yen ora mergo Dipol sing mejang karo aku lan sing wis momong karo aku tekan gerang semene, tangeh aku gelem mitulungi karo kowe. Nanging mergo Semar sing wis gedhe lelabuhane tumrap Pandhawa, mula sak dawuh perintahe Semar aku mesti ngestokke. Ning aku njaluk ana pitukane. Pitukane apa? Wah, kowe aja selak. Geni biru loro sing mapan ana ing kawah iki wong tuaku. Bandu bapakku lan Madrim babuku sing kudu nyaur utange nalika nyilih Lembu Andini. Cupeten semene keluputane bapakku. Unggahno ning kayangan. Yen kowe ora gelem ngunggahke bapakku nyang kayangan karo ibuku utawa ning swarga, Werkudara sak sedulur ora arep metu saka kawah. Ben geger walik watu trima mapan ning kawah Candradimuka. Yo. Werkudara ulun ayogyani kelawan kang dadi paminta kita. Nanging sawise kita matur kalian panjenengan ulun lan urun ayogyani apa kang dadi panjaluk kita. Ulun njaluk buta loro Sirnakna. Yo, mengko gampang. Mara diage sawangen Pandhu Madrim.
Ulun cupet semene nggon kita darbe utang lawan panjenengan ulun nalika kita prasapa ngampil lembu andini. Ulun anggep wis purna, ulun anggep wis sah nggon kita nyaur utang kita baliya marang swarga Nurkastuba Pandulan Madrim. Sigra musti jemparing Sang Arjuna. Yaksa kalih kajemparing gigir tembus dodo, dodo tembus gigir. Bali sejatining wujud nata Ndorati tuwin nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu. Kula ingkang paripaksa ngladosi menawi dados kemaringipun Nyai Samyaji. Koko Prabu kula sampun mangertos. Nanging malah paduka sajaipun mapanaken papaning panca bakah wonten ing Kayiwangan. Apan menika kula kajengaken supados Iwang Piulun jagat Girinata presa bilih menapa ingkang dipun tindakaken menika mboten leres. Inggih Koko Prabu. Barep. Werkudara. Iya. Arjuna kembar piye? Wah, kabeh ketemu slamet. Malah aku matur karo mbarep. Apa sing dadi panjangkaku tak aturake ana ing jeroning sanggar pelanggatan. Mbarep isih kelingan ora bakal mendho nggonku bakal topo brata. Yen durung kelakon ngunggahake kasuwargan wong tuaku. Dimas bakal matur apa? Bandhu bapakku lan Babu Madrim wis kasempatan munggah ning kasuwargan. Aduh adikku adik. Syukur Yayi pun ngakang melu bungah. Yo. Yayaji kula wonten paring dawuh swawi gandeng sedaya sampun ketingal padhang. Inggih, kula dherekaken kondur dhateng negari Ngamarta. Werkudara babarna sisan resik ana jagat iki Dimas. Wah, padha baliya ning negara. Regeting jagat tak resikane Kresna kakangku. Semar lah ya iki sing tumbak cucukan. Kowe sing wadul karo Bathara Guru supaya guru mateni Pandhawa rak ngono to. Batobat, Niat kula mboten kados, Mas.
Ngomong dadak nganggo jerit-jerit. Wong wedok nek kaya mercon tarter-tarter. Mbah tobat. Kersanipun kados pundi ayo Bali? Inggih. Bali. Inggih. Wadyabaramu jak Bali. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Inggih ngestaken. Ora Bali, ganggu gawe dulurku nggogek tak kumbala geni. Nyuwun pamit, Yai.